Aku oleh teko kak. Teko apa mas? Semisal sumben aku duwe salah karo sampean piye Dek? Mas, wong salah iku wajar. Tapi insya Allah aku bangga sayang karo sampean mas. Iya Dek, aku yang mantep tenan ya. Kami cukup modal pinjaman usahaku. Apa sampean wis yakin mas? Kan rencananya cukup 3 juta. Yo iya wis mas. Lek terus sampean pingin ngono ya aku manut ae. Tak kandhani ya sus. Piye mbak? Sari ki anake wis loro sus. Kadang beras lho sus sik nyeleneng aku. Kok mentolo awakmu ngono iku sus? Awakmu iki kan gak mikir lho sus. Sar, jogon yo anakmu segawe anakku nangis gak terima aku Sar. Sik to mbak, kan ya iso diomong apik-apik mbak. Alah, tre anakmu tukang gawe apes. Maklum, dasar susah. Ngene lho, Pur. Awak dhewe kena kan yo wis suwi. Perkara dhuwit iku misale kok gak cair. Gak usah kuwatir wis. Tenang ae. Aku sing duwe cekelan. Iki lho, tak ijoli iki. Mas, sembarang wis entek ya mas. Wis gak ono apa-apa maneh iki. Aku mau dhisik ya dhisik. Apa? Duitmu tak balekno. Iki duduk masalah duit mas. Iki masalah tanggung jawab. Lek tren jalur Terserah. Wis to sing sabar. Koyo buru keluarga ya om iki. Anakmu ya wis loro. Jenenge jane wong keluarga yang ngene iki. Aku iki saiki ning omah gak duwe apa-apa, sembarangane entek. Apa aku salah lek aku nesune bojoku? Saiki aku gak bakal janji, yo gak bakal bersikap apa-apa maneh sampean. Intine saiki aku percaya nih sampean. Suwun ya, Dek. Pantung aku tekan tuwa nganti sing nyisane yo ni masaku percaya kowe ra gampang kena kudu bebarengan joko ati ojo sing larani yo mung siji yo mung kowe tekan mati.